Nabi Musa alaihi salam kate njupuk roti dipindah nanggone mawa. Dimplok. Mulane Nabi Musa alaihi salam niku nek nerangaken napa-napa mboten jelas sampai ten Quran enten ayat Rabbishrahli sadri wayassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Iku dungane Nabi Musa alaihi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di amma ba'du. Yang terhormat pimpinan acara yang sangat kami hormati, al-mukarramun wal-mukarramat, para bapak kiai, para alim, ibu nyai, senajan kula mboten saged nyebut asmane, kula mboten ngirangi rasa hormat kula dumateng beliau-beliau. Sedaya kala wau ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat bapak-bapak umaro keseluruhannya. Lebih-lebih yang terhormat bapak musbika beserta staf yang sangat kami hormati. Dan yang terhormat bapak kepala desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati. Boten ketinggalan segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula. Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh pinisepuh ingkang sanget kula mulyakaken. Jamaah sholawat yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin di melungguan tapi kula ngadeg. Jenengan kudu paham. Biasanya logo niku oleh ngomong suwe. Nek ngadeg ngeten iki insyaallah medhilu ngene iki. Para rawuh sing kang minulya. Ayat Quran sing diwaos subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsallazi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu wassami'ul basir. Peringatan Isra Mi'raj sing dadi pertanyaan nek nyeritano Isra Mi'raj nyandung nang ceritane Fir'aun. Pertanyaane Fir'aun iku apa wong kafir apa wong mukmin muslim? Nek nurut Quran Fir'aun iku dadi wong kafir. Wong mukmin muslim. Ayate hatta iza atrakahul ghoraku ola amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Dadi napa-napa nek dicatet nggo Quran mboten iso diprotes mboten iso. Dadi Fir'aun niku dadi tiyang kafir. Amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Dadi Fir'aun niku wong mukmin muslim
cuma mati nih su'ul khotimah. Apa sebabnya lo ini? Dengan kurungono acara ngene lho mek cek niki ngene lho. Ngarani Fir'aun duduk kafir niku nggih cek niki. Pengakuan di dalam Quran tidak dapat dirubah. Sebab Quran niku dalil nas. La ilaha illallahi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Cuma Fir'aun niku mati ni su'ul khotimah. Napa kok su'ul khotimah? Jenenge niku mawon menunjukkan bahwa Fir'aun itu orang yang tidak mau ditolong oleh Allah. Fir dengan arti menjauh. Aun min aunilah, dari pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Menung sosik gak kelem ditolong karo Gusti Allah niku jenenge Fir'aun. Fir niku manane menjauh. Aun min aunillah, dari pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ceritane ya nopo? Fir'aun niku menungso biasa. Tapi kuat ngelakoni topo broto. Suwene 40 tahun nyaca olak kematian. Lho nggih nyaca. Gak mangan, gak turu, gak sembarang 40 tahun olak kematian. Nah, Fir'aun iki menungso biasa diparingi kekuatan karo Gusti Allah mampu nglakoni tapa brata suwene 40 tahun. Gusti Allah welas. Jadi sifatnya Gusti Allah Rahman Rahim. Malaikat Jibril alaihissalam didawuhi karo Gusti Allah. Fir'aun niku duduk nabi, duduk rasul. Awakmu moro nanggone Fir'aun. Fir'aun tak welasi, keluputane tak sepuro, keapiane tak terima. Dadekno ahli suwargo. Saestu duduk nabi, duduk rasul, dirawuhi malaikat Jibril. Luar biasa. Ingrene perintahe Allah, malaikat Jibril alaihi salam rawuh. Fir'aun. Nggih malaikat Jibril. Allah welas asih nang awakmu. Dosamu disepuro, amalmu sing apik diterima, awakmu didadekno ahli swarga. Jawabane Fir'aun, kula niki tak rewangi kangelan papa brata kaya ngeten iki, kula mboten butuh swarga, mboten kuwatir dicemplung nang neraka. Maniki ketara gak butuh swarga niku Fir'aun menjauh dari pertolongan Allah. Jare malaikat Jibril alaihissalam takon, sing kok karepno ya apa? Lha mboten butuh swarga, mboten kuwatir kecemplung neraka. Karepmu ya apa? Kula niki malaikat Jibril, kula rewangi kangelan kaya ngeten iki. Urip kula niku kepingin serba keturutan. Lah nek jenengan nek nglakoni riyadhah aja kepingin serba keturutan niku malah kaya Fir'aun. Kula mboten nate lungguh pun mriku mawon lan napa. Ora ro ngadeg kok dimelu kuwan luru niku lho. Kalau tak ngadek mawon, kalau mau pun cerita nek logo ngomongi suwe nek ngadek di luar. Ah, matur nuwun. Malaikat Jibril alaihissalam takon,
sing kok karepno ya apa? Pindah kula niki kepingin diparingi umur dawa. Tur gak tau ketendang penyakit. Piro? Kula kepingin diparingi umur 500 tahun. Sehat walafiat. Lah nek kula kali panjenengan gak oleh. Kanjeng Nabi welas sedeng kula kali panjenengan. Huma yaumin ka ibadati sanatin. Wong Islam mukmin kaya kula kali panjenengan adem panas sedina padha karo nglakoni ibadah setahun gak leren. Mulane sampeyan nek kepingin ganjarane akeh nek lara aja kesusu suntik. Nen lu cara aja suwe lara ning ngono kene. Paham ta? Jadi huma yaumin ka ibadati sanatin. Kula kali panjenengan adem panas sedina diwehi kebagusan ibadah setahun nutup. Lah Fir'aun boten tahu loro belas. Malaikat Jibril alaihi salam janji ya turuti siji umur dawa kaping pindho gak tahu loro. Merajalela. Lah Fir'aun niku wong menungso. Ku duwe sesepuh. Nek wong saniki ngarani resi jare kewayangan. Napa-napa niku takon dhateng sesepuh niku. Sesepuhe mbah-mbahane takoni, "Mbah, napa raja? Koyok kula pun kaya ngenten merajalelane. Kira-kira tasih enten lah wong sing saged ngalahaken kula lan iki." Quran dawuh wa bin najmi hum yahtadun. Nek delok bintang niki panjenengan niki dianglungi musuh. Tapi musuh panjenengan isi gunduk rentang surya niki. Besok cabang bayi sing nuring lentang surya mudun tenggene bapak-bapak. Mudun ten ibu-ibu lahir dari musuh sampean. Resi dipakoni. Nggih. Sawanci-wanci mandap ten bapak-bapak kula sampean hubungi. Wah, mboten ngertos. Di pokoke tengerane lentang surya niku nek sinare pun mboten madani karo rembulan, berarti musuh sampean wis nggone jagat raya. Perkara sing dieloki kula mboten ngertos. Begitu surem cerita sinten sing dieloki mboten eruh. Padahal sing dieloki nure musuh niku pembantu Fir'aun lanang wedok. Saya itu takon terus dijawab kali sesepuh niku saniki pun manggon ten gene ibu-ibu. Ini ki Quran dawuh wa idznaj jainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'um min rabbikum azim. Insya Allah nyelamet no rakyat
tapi Fir'aun nganakno bencana besar-besaran. Ing lene resi niku pun cerita nek musuh Fir'aun niku pun manggon ten ibu-ibu. Gusti Allah ngrahasiakno. Musuh Raja Fir'aun manggon ten ibu niki madharane mboten saged ageng. Niku jenenge dirahasiakno karo Gusti Allah. Padahal sing dieloki pembantune Fir'aun. Bobotan umure cukup nglairno jabang bayi lanang. Saking wedine wong tuane bengi mesti ana ronda bayi. Ini ku napa? Fir'aun nganjurno kapan ana wong nglairno lanang padenono nek wong tuane ga oleh padenono pisan. Ya sumunakum su'al adzabi. Anak-anak kehancuran besar-besaran. Dan dia anggar wong bopot ditunggu. Melahirno lanang tawet. Tapi Gusti Allah tetap ngerahasia. No. Sing musuhi Nabi, nak musuhi Raja Fir'aun ini jenenge Nabiullah Musa alaihi salam. Begitu lahir ono rondah dikelilingi bapak ibu wedi. Jabang bayi niki dilebokno pawon digeneni. Mumpun ditiru niki. Mumpun ditiru. Dilebokno pawon digeneni lho tambah gagah, tambah ganteng. Dan ini jenenge rahasia ini Gusti Allah. Gini ku sing jarani mukjizat sama sekali tidak bisa ditiru oleh siapa pun. Tambah gede, tambah gede, tambah gede. Hari ini kita berangkat. Bapak ibu bingung, wong ben bengi digropyok. Kondo ibu bu nggih Pak, anakmu wis iso mrangkang, mosok wurunga nek konangan ku aku kon iki mesti dipateni. Umpung padang bulan sing enak ya napa kula nderek sampeyan. Lah nek melok karo aku kabeh ya sayang nang anak. Ayo nanggone laut merah, anake dicemplung nanggo laut merah. Wong digeneni ku pawon gak apa-apa kok. Cemplung nang laut merah. Cemplungaken ten laut merah. Tibake segara sing jenenge laut merah. Ombake mandek. Prei. Nggih. Anake cemplung nang segara, berangkat ndukur segara iki. Kene sampean kepengin nyacak nang dhewe anak merakang cemplungno juglang. Ya Allah, samonten. Bareng berangkang nggo ndukur banyu, banyu niku gak gelem ombak, wong segara kok gak ombak. Wis ayo ditinggal. Ditangisi, disayang tapi ditinggal wis. Mulane laut merah niku sakniki mboten iso dipadakno karo laut-laut yang lain. Kula niki kepingin buktekno laut merah ana keanehan yo napa. Dadi kula niki angsal pangestu panjenengan roh laut merah niku tasik ping 55. Lho nyacak engko cero ngoten lho nggih. Masih ping selawe gak apa-apa ngono-ngono. Ping 50. Tibake laut merah niku kula sumrapi ping 55 niku memang ada keanehan.
Nek musim hujan, Laut Merah niku asat. Nek musim kemarau penuh. Nah. Jadi kula ping 55 kepingin roh Laut Merah niku ngoten. Boten sami kali laut-laut liyane. Nek musim hujan asat. Nek musim kemarau penuh. Nek musim nggih kemarau penuh. Sampai di kandang kok kayak wong ngantuk ngoten sing ngono. Para hadirin, Nabi Musa alaihissalam cemplung no Laut Merah berantang. Nah, wong Mesir niku sing nguasai Fir'aun. Begitu ana wong nemu bayi mbrangkang lungane segara dijaluk. Padahal nek ana bayi lahir melanang harus dibunuh. Gak wani bunuh, gak wani ganggu. Olahane dilokno karo si wedok raja apa? Sampeyan niku kudu hati-hati. Duh, omongi wong wedok niku mandi. Lah nek bapak-bapak ya aja wani-wani mbek wong wedok. Mandi. Kadhe budal nyambut gawe si wedok mureng-mureng, "Ya, budal lo gak oleh kaya. Engko lak jongor padha kamangane." Wong wedok niku mandi. Raja apa? Bayi niki mboten terus sing lahirno. Roh-roh ketemu kok segoro. Sampeyan jaluk temenan sampeyan kumpul kanthi benci karo arek niki. Apa maneh kudu ngepuki lan sak piturute. Nek sampeyan duwe ati benci nang arek niki sampeyan titeni, sampeyan bisa nek mati jange klelep kok segoro. Temenan. Lah ngene musuh arek niki. Jadi bapak-bapak kudu hati-hati lho. Nyaring omongi ibu-ibu lah ngedah. Ibu-ibu ini ngomongi mandi. Kandang ini ngerti nih kaya wong ngantuk siram. Jadi aku ngotin. Bareng melok ngonggone Fir'aun. Ini ganggu terus masih bayi. Yang Fir'aun ini. Ada yang ganteng, gagah, mulus. Fir'aun yang kepingin gendong. Gendong ini lho ditonyo bayi ini lho geblak. Ini curah-urah kali bojo ini. Bojo sembrono lho. Tempeling bayi geblak. Ini. Suwe-suwe jengkelno. Sesepuh niku ditakoni. Ya napa Mbah niki enake arek sing kula omong. Ngeten mawon lho Raja, dipasang giri. Dipasang giri ya napa? Wong arek sing mbrangkang mawon. Roti diadai piring sebelah niku mawa. Diadai anggrek. Arek diculno nek milih mawa duduk musuh, tapi nek milih roti musuh. Masih sak goblok-goblokane arek ya gak milih mawa. Critane ngoten. Brangkang moro nang gone roti. Malaikat Jibril alaihissalam mudhun tangane Nabi Musa alaihi salam kate njupuk roti dipindah nang gone mawa. Dimplok. Mulane Nabi Musa alaihi salam niku nek nerangake napa-napa mboten jelas sampai ten Quran enten ayat Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wa halul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Iku dungane Nabi Musa alaihissalam. Rangno ngono lah malah gak iso Isra Mi'raj, wis gak ate Isra Mi'raj, sauni-unine ngoten mawon lha kadang-kadang.
Kalau ngomong ni lah jelas ye. Dolang ke? Kata Allah, kak ni gue sungkan berani dem-demen. Tadi niku mulanya Nabi Musa alaihissalam nak nyampe nak sesuatu kak jelas olahan ni pelat ngemplok mau. Lu ni kak percaya nyacau ngemplok bawa. Menilai terus kak nakis guna ngomong ayak-ayak ini lah. Subhanallah. Ini cak ni tambah jelas. Paring Nabi Musa alaihissalam tambah gede, tambah gede, tambah gede. Dipasang giri kaya ngoten. Teman-teman ngemplok geni. Raja Fir'aun niku selalu mikir. Malah Raja Fir'aun sing paling berat turu nggo ngene kertin. Arek belangkang. Kertin dipancal arek belangkang mecetat Fir'aun. Kesosok raine papres. Kate ngamuk dilana bojone. Jomring-mring lho. Jane sampeyan niku nek turu galuk-galan. Mecetat salah sampeyan. Ya gawane muring-muring. Bisikan dari bojone bolak-balik. Nah. Akhirnya Nabi Musa alaihissalam dewasa. Nabi ini Allah, Rasulullah Allah mendapatkan tugas saking Gusti Allah memperkuat dan menyebarkan agama Islam. Bareng nyebarno agama Islam sak dangune berjuang niki lho. Mboten enten hitungane. Pirang tahun wallahu alam. Niku iso ngajak uang mung rolas RT sak negara. Niki pirang RT kaya ngeten kadalangan. Jadi merjuang no agama Islam selamanya hasil mek rolas RT. Quran dawuh isnai asyara sibeton 12 RT. Kaya ngoten niku Fir'aun tetep kuatir perkembangane wong Islam sing dimong Nabi Musa alaihissalam. Balane Raja Fir'aun dijak ngikis habis wong 12 RT. Ngeten iki Fir'aun mboten kok awas. Fir'aun niku enten sing ngomong. Jenenge iblis. Iblis niku iso miber awas. Sampeyan roh iblis. Lan iblis niku setan lanang, nek setan wedok iblis. Nabi Musa alaihi salam dimong karo malaikat Jibril alaihi salam. Mulane Fir'aun nyuruh pelayune Nabi Musa mrono-mrono sing ngandani niku iblis. Siji waktu sing ditentokno karo Fir'aun kate ngikis habis 12 RT jame sing breset. Jadi sing ditentokno Raja Fir'aun niku jam 3 kali iblis niku jam 11 pun berangkat. Wong 12 RT ini tenggene laut merah. Nah, iblis ditakoni karo Fir'aun. Nang ndi wong-wong iki? Iblis miber. Tibae Nabi Rasul ke zaman Nabi Adam alaihissalam sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam endinggon sing dinggone Nabi Rasul mesti ana cahaya sampai teko langit. Kullu baitin an antasakinuhu adoat nurun ilal ufuki.
ndinggon tinggoni Nabi Rasul mesti ono cahaya sampai sudut langit. Jadi iblis ki kondo. Kono polane nur kan. Nabi Musa alaihi salam sak balane ten gene Laut Merah. Iblis ngubungi Fir'aun. Ayo dikejar. Go Laut Merah. Wau kula critano Laut Merah niku nek musim hujan banyune asat, musim kemarau penuh. Laut Merah niki krono Nabi Musa alaihi salam ngajak jamaah rolas SRT. Gusti Allah dawuh idrib bi asokal bahro. Segara iku gepuken ping rolas. A, B, C, D sampai rolas. Dibae dikepuk teken ping rolas niku dadi jembatan siluman. Jadi wong rolas RT niku upama jembatan iki wis ana tekene A, B, C, D sampai 12. Jadi dianjurna ayo berangkat. Wis kakate milih wis ana tulisane dhewe-dhewe wong rolas RT. Berangkat liwat jembatan siluman. Fir'aun muring-muring. Tentarane dikerahno ngepung. Kongkon nguber. Nang jembatan siluman diliwati. Tentarane Fir'aun tenggelam nggone Laut Merah, ludes kewes tanpa dadi. Entek. Akhirnya Fir'aun dipaito karo sesepuh-sesepuh sampean kok tega anak buahe mate kabeh nututi. Nah bareng nututi niku kelem jumbul niku maos hatta idza atrakahul gharaku qala annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Fir'aun muni ngoten niku kok sampe teko wa ana minal muslimin dadi ahli swarga. Ngoten lho. Apa kok sampe gak teko kunu sing gak trimo malaikat Jibril alaihissalam polahane nggo pertawan didawi karo malaikat Jibril diwelasi karo Allah. Awakmu dadi ahli swarga. Lan bir maknane melarikan diri auna sangka dene pertolongane Allah. Kula mboten butuh swarga. Lah ngoten cerita kawula nggih. Sing kula butuhaken keturutan napa sing kula karepaken. Bareng maca amantu. Annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Jadi kira-kira kok oleh maca niku sampai tutup dadi ahli swarga. Krono wis cap jempol nguk tangane malaikat Jibril, cap jempol darah gak butuh swarga. Nang neraka gak apa-apa sing nagih malaikat Jibril. Jumbul teko segara muni la rawuh no brendong didulang brendong cene gak tutup oleh maca. Mulane Fir'aun niku dhewe wong kafir, Fir'aun niku wong mukmin muslim cuma mati nesuul khotimah. Dadi la didelepno mek malaikat Jibril nih sampai mati cangkeme bek brendong. Ngeten niki ayat liyan rangaken. Jadi raja Fir'aun niki ditakuna ayah. Wa inna kasira minan nasi an ayatina la ghafilun. Awakmu iku cek dadi sejarah sing jelas. Ayat Gusti Allah sing nyata.
mergo wong iku akeh sing padha lali. Nah, Fir'aun ditenggelamkan. Quran dawuh, "Fal yauman najjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Bahasa Arab niku lafal yauman dimeal nyimpen lafal hadihi. Ya dina iki, ngaten lho. Mulane al yauma niku nek ana ahli kudu damak dimanani dina iki. Nurut nakune ngoten. Ya dina iki. Nunat jika bibadanika, awakmu tak wae selamat. Ditakun aliman kalbaka ayah, mulane krana ayat niku Fir'aun gak iso basa. Mati tetap utuh. Sopo sing nemokno Fir'aun go jero laut niku. Nek delok sejarah dunia sing nemokno niku arek-arek mahasiswa Inggris. Arek itu. Dadi arek mahasiswa arek SD padha ae. Nek libur panjang ngelencer. Dan cuma ngelencere mahasiswa karo arek SD gak padha. Nek ngelencere mahasiswa dadi sejarah, nek ngelencere arek di entek-entek jajan. Nggih lha wong jajan ngoten. Aniki nggih ngoten. Arek-arek Inggris waktu libur panjang kaya ngeten iki rekreasi. Nah, rekreasi narik mahasiswa niku mboten cuma-cuma. Sudah ditentukan kita rekreasi ini harus kita tempuh satu bulan. Jadi, gua Inggris liwatin nang Laut Merah niku liwat Mesir. Liwat Mesir. Arek pitu niki numpak layar, kabeh niku ningali dasar laut. Ibae ketinggal ana wong ndodok nang jero laut. Perhitungannya arek mahasiswa gak padha karo sing gak mahasiswa. Omong-omong arek pitu, "Mas, apa? Iki rupane kok ana wong tenggelam." Ya, apa-apa ini piruh kabeh, tapi iki aja sampai dibakas karo liyan. Lho, perhitungane ngoten. Iki engko nek dibakas karo liyan, tibake wong iki entas tenggelam. Awawan tersangkut urusan niku, malah gak mule-mule. Nah, saiki perhitungan ilmiah sing dienggo. Rekreasi iki ayo ditambah sawulan kas. Mergo diarani pengetahuan ilmiah iku nek wong biasa kelem nggo nyukur jero laut, petang puluh dino kulit daging balung rambut buyar. Wis gak dadi wong. Lah iki ayo dibuktekno 2 bulan liwat kene maneh nek jek wutuh berarti duduk wong biasa. Wong luar biasa. Nggih. Berangkat rekreasi jangan sawulan ditambah sawulan. Wangsul liwat mriku malih. Ternyata tasih ono. Ini baru arek mahasiswa Inggris itu ngajak musyawarah karo wong Mesir sing pinter-pinter dijak musyawarah urusan wong tenggelam. Lho niku malih ahli sejarah sak donya teko. Anggone Mesir mriku ngajak musyawarah wong sing tenggelam iki perlu dintas apa cukup dadi pandangan teko laut. Kabeh ahli sejarah sepakat dintas teko jero laut. Ternyata wong ini ku elek kanthi pol krono elek pol kabeh niku arek pinter-pinter niku ngomong aja ngomong iki murid anu mayite sapa
sing digawe pasakasan luwih dhisik iki wong endi lho niku lho langgan. Ternyata dipadakno fotone wong sak donya blas gak foto. Saking eleke. Cangkeme mangap blendong kulite lorek kaya macan bulune kaku-kaku. Insyaallah engke dalu nyambangi sampean. Ikhiran bareng musyawarah arek mahasiswa kalih wong pinter-pinter Mesir dintas nggih dintas saestu lho sesuai kalih ayat Allah bal yauma nunajjika bi badanika yo dina iki awakmu tak slametno ditakuna liman khalfaka ayah kanggo sejarah wong-wong sak mburimu cek ning ngerti sing dadi lakon. Saniki nek kepengin ndelok sampean ten Mesir, ten museum cek utuh. Ken sampean pandhakaken mboten iso dipadano karo sapa wae. Mboten enten wong ngomong kaya Pak Wo kula niku. Pun rupane pokoke aneh ten Mesir. Subhanallah. Wa inna kasiro minan nasian ayatina lagu bilun sing akeh menungso niku lali karo sejarah. Areng ahli sejarah sak donya mboten saged badhe tibake sing badhe niku Quran. Ketemune sejarah niku mboten teko wong intelek. Ketemune teko Quran. Ulama-ulama rawuh mereka di sejarah mereka dibuka ingungannya Quran. Mulanya kalau kali panjenengan nopo-nopo nek sajake bingung ayo didilok teko Quran lan hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani ku mboten didilok nggo Quran. Patokane ayat fal yauma nunajjika bibadanika. Ya iki dina awakmu tak slametno tapi awakmu jasadmu tok imane 16 dunyane 16 kerajaane hancur ditakuna liman kharfaka ayah wa inna kasiro minan nasian ayatina laghafilun supaya wong-wong iku gak lali karo sejarah niki didilok gonggone museum sejarah nggo Mesir mereka tapi jenenge mboten Fir'aun wonten neng sejarah niku Ramses dipodo karo kerajaan Majapahit Brawijaya ke-1 sampai ke-5 lha niki nggih ngoten gelare Majapahit niku Brawijaya gelare Fir'aun teng mriku niku Ramses iki lho Ramses ke-1 lahirnya matine kuburane ana. Kedua kosong. Ketiga keempat kelima ana. Baru ditemokno berarti Fir'aun niku adalah Ramses ke-2. Kula ngomong aja nih arek sing pinter-pinter nang Mesir bro delok niku. Jadi jelas. Nggih. Wong kula niki mboten ngomong isih bodho sing pinter sing tak omongi niki lho ngoten. Nek kanduwe sangun nang nggon kota sangun. Dan ini sejarah dunia. Mboten sejarah tembe-tembe. Iwa inna kasiro minan nasian ayatina lagu bilun. Nek Fir'aun gak diwujudno iji utuh kaya ngoten iki, burine kabeh niki ahli sejarah niku lali. Iki dicelok niku wau. Quran tahu kaya ngoten ahli sejarah seluruh dunia sepakat bahwa Quran itu enggak bisa diroba. Lah nek kula kalih panjenengan enten ing masjid ngeten iki nek nurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairul biqa masjiduha apik-apike kampung nek ana masjid sing apik. Krana kula ningali masjid kaya ngeten saene kula yakin wong mriki kabeh niku jange dadi ahli swarga kabeh. Tapi aja lali aku jak nek merono. Hadirin pun sak monten mawon
kapan-kapan diterusno. Kalau ada subur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, insya Allah boleh kita sambung kembali. Yang penting sekali saudara tetap saudara. Muga-muga kula kali panjenengan oleh seduluran ini sampai dan suarakane Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah. Shalatan wa salaman da'imaini bidawami mulkillah. Shalatan tarzuquna biha fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa surata ilhamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqna biha bisalafil uluwin wa tumittuna tumittahum bi kulli waqtin wa khinin bima difadlika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten ingkang saged kula aturaken, kurang lebihnya mohon maaf sekaligus nyuwun pamit. Al-afwa minkum wa billahi taufiq wal hidayah wa ridho al inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.